Mergo dene wis gak iso ngretekno nganggo ati, mati nek yo mandek nek yo trimo nek yo. Mergo isine mek manap lho kok. Iki padha nek sampean tak kandhani bolak-balik. Anggere kok ngenteni ngono ngenteni ngene. Kula blas ora cocok wong sing ngenteni ngono ngenteni ngene. Dijak ngaji ayo apa yo ngaji. Piye yo penggalku berat. Penggalku berat, nek rada lugang ae. Lah maksud sing ngaji pengangguran tapi sing ngaji pengangguran maksud. Iki yo padha. Nek kowe kesibukan ngono iku ana ngaji terus mbok tinggal perkara kesibukan. Pertanyaane siji. Kok nek kesibukan mang wis mbok rampungno, apa kowe karek glocor iki sampe mati? Karek glocor iki sampe mati. Kan yo ora. Kesibukan mbok rampungno kok bakal ana kesibukan liya. Nek setiap kesibukan kowe ngaji mbok lerekno, kowe ketoke lho. Bakal sibuk terus sampai nyawa ketok paraga. Ngene iki lho lagi ora sibuk nek. Wong edan sibuk. Wong nek kowe wong edan sibuk. Dadi sampean kudu roh bahwa wong sing uripe ora gawe geserno tujuan aja nganti donya. Ning tujuan uripku akhirat kono. Wong sing kaya ngono ku ragane ku lho keploro. Pikirane ku lho gerak sengsara senajan dene duwe bondo donya akeh sepira mergo wong sing mongso ora keturutan apa sing dikarepno. Wong nek wis kandung edan donya percaya besok gelo sing gak iso dibayangno mergo umure wis kandung digunakno gulumpuk-lumpuk perkara sing pokolane ditinggal donya. Eling-eling kalimat kula wong sing edan donya iku wong sing seneng gratis, sing seneng nelongso. Sebab apa? Cobane Gusti iku mesti diliwatno perkara sing mbok senengi. Senengno kowe sakake, senengno kowe sakake karepmu dhewe. Ning percaya uripmu mesti bakal akeh cobane. Mergo napa? Terus sampeyan eling kalimat kula Gusti Allah niku paring coba nang siji kala. Ngene nek sampeyan kepengin mudhun sing tenan. Kalimat kula ngene. Kabeh kawula iku mesti bakal kena coba urusan dunya. Ora ana sing kliwatan senajan siji blok. Tak baleni. Kabeh kawula iku mesti bakal kena coba urusan dunya. Gak ana sing kliwatan siji blok. Abot enteni cobane iku tergantung sepiro senenge atine. Abot enteni cobane iku tergantung sepiro senenge atine. Semakin seneng atine nenggone donya, mongko semakin akeh semakin abot le bakal tampa coba. Semakin sithik le seneng bondo le seneng donya, mongko semakin enteng dene kandhani urusan coba. Dadi kabeh kawula iku mesti bakal ngadepi coba urusan dunya. Abot entene cobane iku tergantung sepiro senenge. Makane ngene, wong sing edan dunya iku wong sing seneng gratis, seneng nelongso. Sebab cobane Gusti iku mesti diliwatno perkara sing mbok senengi. Makane senengmu saake karepmu dhewe ning percaya uripmu mesti bakal akeh cobane. Menawa Al-Fatihah.